sepi gawe adik meneh. Tuku gedang ning Karang Gede. Tuku gedang ning Karang Gede. Gedange dawa-dawa. Wow, gedange sapa sing dawa-dawa Cindy? Apa? Wong terkenal ngene wedange ora legi kok. Saiki pantunan sik, urut saka kono Norma. Nah, nggih. Wong Seraten. Iki bojone Malik Mas tukang son lho. Malik, bojone Malik. Sing wong ora patek cetha ya. Normane kuwi nek bojone iki jane cetha. Ya. Wong ora patek cetha ora mudengan. Kaya sapa? Kaya kowe kuwi. Iya, cepet. Saiki. Iya, saiki wis bayar ngarep kok. Ning pasar tuku pepaya. Iya. Tuku pepaya cacahnya 2. Iya. Moga disakuinakan Saandarsya. Jadi kebanggaan kedua orang tua. Amin Darmono amin. Delongap-delongo kuwi amin. Ora mudengan ngedongake kok meng delongo meng ngene-ngene tok. Ngene iki lek gawe marahi aku aja sembrono. Ayo Pi, kowe Pi, ayo. Rada madhep rene Pi, dadi aku lek ngedit nyen penak. Sing mlebu YouTube yo iki sing dadi dhuwit yo iki Darmono. Esok sarapan utri. Esok sarapan utri. Anget-anget enak rasane. Mugi Mas Darmono juga istri. Ayam tentrem rukun keluargane. Amin. Moga-moga lek nambah adine. Amin ya Cindy. Ini nggak bisa bahasa Jawa. Ini orang Padang. Ini orang Padang Mas. Ini aslinya mahasiswi saya di IAIN. Semester berapa sekarang Mbak Cindy? Udah semester 6. Semester 6. Umur berapa? 20,5. 20,5 umurnya. Sekarang diucapkan selamat dulu buat Mas Darmono pakai bahasa Padang. Ya, selamat malam Bapak Darmono. Selamat lah Tibo, Putri dan nama Cie. Maksudnya lek ndek anak aja suwe-suwe. Iya Pak. Alah. Iya Cie, nek kowe nyekek. Ya terus. Ala dape anak dan raja abana. Terus ya. Semoga tambah lagi daba aku ha. Ampun. Aku dewe tadi melu stres. Pak Darmono itu ganteng itu bahasa Jawanya lola. Bahasa kramanya itu. Bahasa kramanya lola itu ganteng sekali. Bapak Darmono lola banget ya. Pak Yai juga lola ya. Capok cangkemmu. Cangkemnya sampai. Payah iki. Ra mudeng Bu. Wis aku sesuai wirang kuwi ngono. Wong sembarang ya wis ana tapi nang omah kuwi wong kula dan dadi kiai apa-apa teko dhewe sarung teko dhewe baju koko teko dhewe sandal teko dhewe sing ra ngeterime selamat termedi tok kuwi ora aman guyon Mas aja nyok sombong tekan dhuwur mula kula dadi mubalek ki ra pengen terkenal emoh kula Bu saestu kula bukan karena wis tuwa ora kok wis emoh ket biyen emoh dadi wong terkenal ki emoh amarga aku sayang keluarga. Untuk apa aku bikin tertawa di mana-mana di depan jamaah, tersawa, tersenyum melihat ceramahku yang lucu. Tapi istri dan anakku di rumah menangis karena menunggu kehadiran suaminya tercinta. Engko apa? Kowe apik mangan telo urip rekoso sithik ra apa-apa, ning punya harapan urip mulya daripada mangan roti ning dijejeli hasil korupsi. Lanjut Cindy.
Ngono kuwi sing aransemen ya aku, Mas. Ya ora multi talenta, wong nggodak wae kudu sing apik to, Mas. Ngene iki lek nek penyanyi ayu suarane apik sing ngundang kan seneng to, Mas. Kiyaine yo seneng, penyanyi lemu ambune remasan kowe bareng melu mati lho, Mas. Lho aku terus terang, Pak, kowe ra seneng ra apa-apa, ning ngene iki laris, Mas. Mula nek larang sithik iki yo kudu ngono ki ngerti to, Dar. Wong kowe mbiyen tau nangani sing model-model ngono kuwi ya. Sing 250 ngono kae ya sing rada pengus ambune PPO ngono kae. Ngene iki lak ya melu seneng to sing nyawang suarane apik, lagune apik, wonge sopan. Iki pakaiane larang lho Pak niki. Ning ora tuku. Wingi ning Bandung iki dilelang sing saya iki payune 2.900.000. Delok saiki. Iki dilelang bersama ini kan saya telu. Larang-larangnya Mas, ning yo ora tuku sing kaya Risarti Tengaran ku lho Mas. Iki perancang busana nasional ora bahan-bahan Pak. Ah kowe ndelok penyanyi balutan model ngono kae. Dienggo 4 dina wis do dedel Pak. Iki sing pertama iki, Wis meh 2 tahun iki ya. Wis 2 tahun. Awet Mas, larang. Amarga saline akeh sing saka aku tuku ning Arab ora tau dienggo sing ireng kae. Jelas kae. Ge nyumbang gundulmu kuwi. Mau ditukoke saka Arab apik-apik larang lho kae. Tak tukoke lho Mat, aku ki tuku umroh kuwi, aku ora tuku apa-apa nukoke cah-cah ki saya. Malah ge nyumbang ngecerak. Kayak 50 real pengno kuwi. 50 real. Itu kudu ngetok lho. Kudu ngetok itu 50 real itu. Ya wis rasa tak ceritake wong barang wis dituku kok ya. Apa mau? Kowe mau? Pacitan Sarwi Jenang. Ya. Kowe nek arep dadi wong aja kesusu, pengen sugih, pengen mulya. Jenang itu menjadi awet kan diproses yang lama, Mas. Ngono lho, Mas. Wah, juga gampang menggersulo lho. Wong rasa nikmate sugih, tahu kere. Wong rasa nikmate sehat, tahu loro. Tak terjemahke sisan, Mas. Loh, Mas, rumangsane aku dadi mubalik ini langsung terkenal, Mas. Aku dadi penyiar radio wis pirang tahun, Pak. Dadi penyiar 14 tahun lho, Mas. Prihatine gede, 14 tahun ora tau talat subuh. Sebab apa? Ngisi kuliah subuh neng RSPD. Iki wonge 14 tahun. Ngompit ontel saka kesongo. Urung ana motor, urung ana rekaman modern. Numpake pit ontel isuk mangkat saka omah jam 3 tekan RSPD jam 4 bar kowe istirahat salat subuh ngisi radio 14 tahun dadi nek saiki wis terkenal ki amarga prihatine wis suwe apa mau terkenal ngene wedange ora legi kok nah Joko nopo wis entek kesuwen ora sah kae napa melu wis nggih Mariaton kan napa melu ngadeg melu seneng lanjut Cindy wis engko le ngaji sak ngantuke nggih wah nggih wis ora apa-apa ngaji aku seneng sak seleraku mau mulai gasik kok cocok Mas Darmono aku wis kandha karo kanca-kanca aku 8:30 mangkat tek ngono aku kan yo ngimami sik marai ngaji sik to Mas duwe santri yo wis sak ngerti to nek aku marai ngaji ngono kae. Ya, mumpung cedak. Joki meneh kiyaine Adi Kombor. Apa namanya dijoki ini terus ngajine tambah ya ora.
panas udan Mas. Di dalam membangun rumah tangga ya ono panase ono udane, ono sugih ono plarate, ono sehate ono lorone. Kamu harus siap dalam keadaan apapun ya Mas Darmono. Iki bojomu ki babaran seperang dina Mas. Oh selapan, yo kowe jane wis selapan kowe kudu zikir tahlil, maca Quran, salat tahajud kan bojomu gek ra iso digunakake. Jane ngono. Oh ya kan carane ngono kan gek turun mesin nek wong tua mbiyen ya Bu ya. Jane kondo salat hajat, salat tahajud, maca Quran sing apik. Panas udan. Pantunnya pakai bahasa Jawa atau pakai bahasa Indonesia? Bahasa Indonesia ya. Nggak boleh, dengerin pakai bahasa Indonesia. Ada anak cantik jelita. Ada anak cantik jelita. Suka dipakein baju merah. Itu adik namanya Kansa. Semoga menjadi anak yang soleha. Amin. Nah, saya wis pinter. Amin. Berhubung sing nyanyi Cindy dikendangi teh khusus buat Cindy. Jadi sing ting ting ngene iki dikendangi. Nek sing blong ora usah. Ada anak cantik jelita, suka dipakein baju merah. Itu adik namanya Kansa. Semoga menjadi anak yang soleha. Nah, ayo Mbak Fairuz Gina. Wah, guys ayu, suarane apik, durung payu rapi. Ya. Mas nek ndek kanca ning syarate loro, siji apal Quran. Sugih ra apa-apa Mas ngapal Quran. Ya Mbak Fairuz Gina. Ya. Enak iki. Nah, sesuk aja telat ya. Nggih. Kasih sesuk. Tuku gedang ning Karang Gede. Tuku gedang ning Karang Gede. Gedange dawa-dawa. Wow, gedange sapa sing dawa-dawa Cindy? Tuku gedang ning Karang Gede. Gedange dawa-dawa. Terus Mugi dek Kansa nek empon gede. Saged junjung derajate wong tuwa. Amin. Berhubung ki urung di bojo, diorjeni kendange rasah muni. Sekali-kali orjen dadi kendang ya. Kendang meneng wae teh. Ngetes kok senangin merangan tok. Tuku gedang ning Karang Gede. Gedange dawa-dawa. Mugi dek Kansa nek empon gede. Saged junjung derajate wong tuwa. Saiki sing Eva ya. Iya, Di. Ya. Penyanyi Alfain gek meteng. Oleh ngenteni suwi akhire kowe saiki hamil. Amin, alhamdulillah. Alhamdulillah ya. Sing Sobat nih. ayo. Jalan-jalan naik sepeda. Iya. Naik sepeda berboncengan. Iya. Selamat kelahiran anak pertama. Jangan kau kenang Bahaya ya pasti. Orang. Ya, terus. Ulangi ya, Yi. Iya. Jalan-jalan naik sepeda berboncengan. Selamat kelahiran anak pertama. Semoga dipenuhi kebahagiaan. Amin. Dengan diriku sebagai kenangan. Ya terus aku gitu mah.
Ya, lanjut saka kono Nur, cepet Nur. Bar kuwi lagu apa kuwi patah hati sapa to? Sing njaluk ki patah hati wong sing ndi? Pak mantan lurah. Nggih. Pundi Pak Lurah mantan? Oh lah iya. Oh Pak Dene ya? Pak Gendah mentong Mbak pakai. Yo ya. Wis terus iki rasa melu-melu. Ya. Norma, cepet Nur. Durasi. Jalan-jalan ke pasar tiba. Apa? Lah katanya sudah cepat. Takok lambemu. Ya. Pik rada mulih sik pik nutup-nutupi kae. Ya, nah ngono ya. Cepet durasi urung ngaji lho iki. Jalan-jalan ke pasar tiban. Mampir makan soto kuali. Kalau putisnya sudah siap makan. Semoga lekas nambah momongan lagi. Amin. Terus nangkap Alpha Queen lagi. Neng kowe ra diundang dhewe. Tidak usah sama Pak Yai. Ya, Mbak Upi ya. Paling enak endok dadar. Iya, ini nggon aku rasa tuku nang jiku. Mitra lagi. Iya. Nanti bungkus. Ndok apa ya? Ndok bebek nang nggon aku sing pecah-pecah. Jenenge didol. Ya. Paling enak endok dadar. Ya. Dicampur karo kecap. Mas Darmono kudu sabar. Nunggu sawai iso digarap. Mbah sawai sing ndi aku tak tetek ra ngerti. Salah mriko mau ya. Oh iya. Iya, Padahal kiai pekok kowe aku salah. Ya Cindy, kamu aja ikut-ikut sawah. Mbak Desya ngidam molen. Mbak Desya ngidam molen. Karo ngidam mangan telo. Dek kanca kok ayu temen. Biyen Pak Darmono nganggo gaya apa? Gaya kuda lumping ya. Wah, bagus. Ya, apa ayo Mbak. Ya, Mbak virus ya. Waduh. Ayo terus. Ning Semarang tuku uyah. Uyahe rasane asin. Kiyaine rapate genah nek ora wong wedok duwe isin. Pancen hooh. Aja kuwi to. Aku ning kene penggemar YouTube-ku ya akeh. Sing apik, menghargai. Wis dibayar kok kaya harganya berapa? Kowe arep tak nyang piro? Pak Kiai. Dalem. Memandangmu. Terima kasih. Gila nih. Takut lambe. Ya lek ngaji wah ngantuk turu Ya. Ning Semarang tuku bubur. Genti bubur ya. Digowo belinggo oleh-oleh. Pak Darmono nunggu tamu kondur. Nek wis sepi gawe adik meneh. Wis entah cilik-cilik kok do marahi kaya ngono gurune sapa? Ya, fa. Mas Darmono wirawiri. Mas Darmono wirawiri. Selak pengen
ngelani lagi Iya. kalau Mbak disiap sudah bisa nawari, bisa tambah momongan lagi. Ya, kalau perlu tambah istri, aku siap melanjutkan lagi. Ora ya, wis rampung, wis lagune kok model ngono. Lagune kamu dituruti sik bareng lek ngaji. Apa patah hati?